Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Gerai Sehat Nganjuk. Sekarang kami ada di Desa Ngeringin, Lengkong. Kami akan menemui inspirasi dari Gabuster yang bernama Pak Sumadi yang sekarang sudah sehat. Pak Sumadi. Assalamualaikum Pak Sumadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leres asmane Pak Sumadi nggih? Nggih. Yuswa pinten Pak Sumadi? 65. Nggak ada keluhan nopo niki Pak Sumadi riye? Mboten kada keluar napa namung pegel linu niku. Pegel kali linu tok niku lho. Mboten ada masalah napa. Berarti rumiyin mboten nggak ada sakit napa-napa, cuma kangge pengobatan linu niku ya. Nggih, kami itu kesehatan niku napa. Sampun nate berobat teng pundi mawon Pak Sumadi? Mboten nate ya. Dereng nate ya. Dereng nate ya nang tumbak niku tok, tumbak Gabuster niku tok. Semerepe Gabuster niki saking pundi Pak Sumadi? Yang saking siaran radio pas konter radio mireng terus kok tumbak. Lah ngunjuke Gabuster niki pinten kapsul sedintenipun? Ya, pertama kali ini kok satu harinya tuh 3 kali 22. Setelah 1 minggu kalau unjuk namun 2 kali 22. Nggih, ngerasakan sehat niku telah pinten botol Pak Sumadi? Ya kita ya 3 botolan lah itu. Setelah itu 3 botol pun ngerasakan sehat ya? ya itu 3 botol tidak telas. Oh ngoten nggih. Matur suwun Pak Sumadi penjelasanipun nggih. Jenengan niki saged pesen tenggene sederek-sederek nggih. Ingkang tasih gerah saged jenengan paringi pirsa masalah Gabuster. Mugi tangga-tangga yang ada keluhan kabeh kula pekelinu yang apa mawon sedekatane kadah saged kula tegel kula sanjangi menurut Gabuster mawon kajenge sehat kados kula. Nggih. Matur suwun Pak Sumadi nggih. Nggih.